Bae Pak Ustaz iki ngongkon-ngongkon aku ora tau ngimami ya. Bisa ora aku ngimami ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Enak ora suaraku iki rek. Wis, mosok gak enak. Jam piro iki rek? Tak budal ae kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tak salat sunat sik kah? Allah. Sri, Mas Ope ngono pura yo Sri ya. Jelas yo ono ta. Duh, ngene kok iso yo. Deg-deg seru Sri. Ya Ora Allah. ngono lho wong ya. Waduh, awan. Sri, ya Allah. Jodoh paling yoro. Jodoh apa jodohmu kira-kira Sri? Lah iya Ayo, yo gak ayo, alun-alun Sri. lo naik. Naik. Loh, Mas Openg. Ate sholat ta Mas? Ayo bareng. Dar iki jalan. Aku enak kanal. Assalamualaikum. Kok niku cepetan kok mati ku lho. Sik ta lama. Sik kok ae. Abote ya Allah. Duwe mak kok kuwereng men sih. Sri selfie ya, di status WASW. Mak, Bopeng wis gak krungu ah. Wis komat kok nak ndon selfie arek kok kenyeng koyo ngene iku. mak aku tak melok selfie nang Wis kono. ade melarek ngono-ngono iku wis ra bener wae. Orang tua kok jahat banget. Ayo. Allahu Akbar. Masya Allah, tabarakallah. Suara ibu merdu. Mak aku pindah rono lho. Ora wis ndek kene ae kon. Aku yo pengen ada arek iku ta. Gak wis ngono rame ae. Gak. Cak. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya kan kok pede sih kan lurusku. Ndelok ya aku ta. Arek iki. Ya rek kono aja kepedean ta iku lho noleh nang aku. Pede. Saya Antun. Pak, Antun. Lapo sampean ngeter-ngeterno? Sampean share ambek anakku. Iya, iya. PN berasnya sedina 3 kilo. Wah, ini Won, melok. Ono ae. arek loro, delok ana iki. Akulah pemenangnya. Ini